Dino ini dino hari Minggu bolong benak nih Blumbang jegol bolong Blumbang kok kena. Nah, iki bolong. Kena udan jegol bolong weh malih. Benak nih bolong iki arep tak keduk rono bolong. Oke, weh. Wah, gede namu kok. Iki kelanjutannya bar pacul-pacul mau bolo. Karo mong-mong bocah cilik-cilik takon mancing. Nah. Weh, mancing takon munggah ning kene ya ora gelem lho. Nyomplung bola-bola niki. Wes hati-hati le ya. Wih pancingnya sambitan ketoke wih. Oh ya. Enggak mek layangan tok bolo. Mancingnya ya iso sambitan nih. Oke bolo iki gek balik hasilnya mancing. Tak mene bolo. Oke, yuk gek balik. Milih engko sing gedhe digoreng jarene. Iya, mati. Meneng. Oh, ini karo lagi cumek. Assalamualaikum bolo, iki ketemu bocah cilik-cilik mancing ndek kali bolo hiburane. Gawe hiburan bolo. Wes oleh burung. Aduh. Budal komah lek mancing kat jam piro, Bro? Kat jam 12. Oke. Ya oke. Wis. Yo mancing nang Blumbang kowe bolo tak wahi saithik bolo yo. Oke, bolo iki wis lokasi bolo. Tak kon mancing nek Blumbang ku bolo iki. Wis gawe hiburan cah cilik-cilik bolo Blumbange. Nah, kayak olah ya pisan saloke. Nah, kayak saloke ning kono. Oleh belum. Nah, solah raketan cilik, weh goreng garing minggu enak. Nah, ceritane gawe hiburan cah cilik-cilik bolo. Iya, bolo. Demen ora? Demen. Nah, piye lek muni demen angkat tangan no. Sip. Iki sing mancing kloter kedua lur, cah cilik-cilik ya. Wes oke bolo, saiki wis arepe udan ayo gek balik ayo. Mulih. Susun bolong. Terus. Mancing malih padul. Oke. Yo, balik yo. Balik. Matur suwun, Pak. Yuk. Bisa mancing Wah, padul. ngono wis marem bolo.